Tarif Yono Oma Boys wapi regone 200 jutaan, lokasi nih strategis, wis padat penduduk, wis gak tongguan karo demit karo dalbo. Yo sepilo sih jak tonggo ya. Nah, oma iki rek yo di ukuran 5 kali 12 regone cuma 200 jutaan. Delon video gue sampai mari engko ono bonjole 200 piro ngono rek yo. Lek aku ngomong jutaan berarti ono bonjole yo. Wis saya gak suwe-suwe. Nah, delon tata ruangnya api iki rek boys rek. Lho, masalah karpot ombo rek yo. Mobil opo ae iso mlebu los. Pasar tampak depan wis kaya ngene perpaduan batu alam, terus nang kono wis ono lampu hias karo ono cendelo sakurange iki rek yo. Dadi apik lah lho. Nang kono wis ono topi-topiane. Lah, terus nang kene iki wis dilengkapi karo taman mini rek yo. Tuh, taman mini. Cara ngono sampean gak cocok taman kena gedoken gantian kolam isin ono iwak mujair atau iwak lele ngono rek yo. Terus nang kene iki wis ono space gawe parkir sepeda motor rek yo, dek sepeda motor. Lah kene iki ono terasan kena gawe nyantai-nyantai isuk karo rokokan koyo gak duwe dosa yo. Lah pintune wis kuku tarung. Nah yo cuma iki sik durung diplamir rek yo. Kok diplamir iki. Nah, masuk telon. Niki ruang tamu atau orang keluarga super gede. Cukuplah kena gawe rapat arisan PKK sak kampung yo cek mut lah. Nah, plafonnya wis drop ceiling, ono lampu hias gandul-gandul, ono telu terus nang kene wis ono cendelo permanen rek yo. Dadi omah iki pencahayaane apik. Lah, istimewane kamar iki ono loro zigzag rek yo, boys lah. Nah, iki kamar pertama iki area ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku yo. Nah, dadi wis gowede rek yo. Kena gawe njaluk gaya helikopter cicak-cicak di dinding wis opo aturan dhewe rek yo sak karepmu. Lah terus nang kene iki ono space ruangan wis ben aturan dhewe kene gede-gede kulkas, meja makan nang kene iki rek yo. Soale si ombo iki yo. Nah terus nang kene iki dapur ya. Saiki langsung ke kamar kedua Ini aja. Ki kamar kedua rek yo. Wis hampir podo karo kamar pertama gede yoan kene gambekan satu wis tak desen nanti pengap ono cendeloke karo angin-angin roster ngono iku ya. Nah, istimewane maneh. Lah, sebelah dapur kene kira ya ono kamar mandi sing super gede, kene geadus wong 30 sing mod wis tak keramik setengah badan. Lah terus nang kene iki ono kloset duduk, kran ready, bag ready rek yo. Nek sampeyan arep shower ready. Nah, pintu nih lho rek, apik rek yo. Tuh. Wis. Lah, istimewane maneh rek yo. Nang kene ono pintu loro. Lah, kena dibuka sebelah. Nah, ngene iki rek yo, wis karepmu. Nah, iki ono area home service lho. Kuwede rek yo home service. Nah, kena gawe umba-umba nang kene. Cara ngono kena gawe umba-umba wong sak RT sik mod rek yo, soalnya gede. Nang kene iki wis tak kran, kene iki wis tak kei pembuangan rek yo. Nah, wis saiki aku bahas masalah rego karo ukuran karo lokasi rek yo. Nah, omah iki rek yo, open inden ukurane 5 kali rolas regone cuma 255 masih bisa nego rek yo. Lah lek sak misale sampean duwe tanah itu di ukuran 5 kali 12 sampean pengen jasa bangun iso rek yo. Iki kene 185 sampean karek senyum-senyum tok jasa bangunnya 185. Wis ngono rek yo info teko aku dina iki sampean minat atau pengen takon-takon seputar rumah murah atau tanah kafling murah area Menganti dan Surabaya dan sekitarnya. Jangan lupa hubungi Rifai Properti. Masalah legalitas 100% aman terpercaya. Langsung capri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.